sakit nyanyi. Wong kong ini kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kalah. Ta oh ya oh aku yo ora mampu mong gune Mas Arya Galih Jan. Mandes sepurane Mas tak ngene Bonita. Nek sampean klem sumangga, sing penting aku iso nyanyi ne teropan. Seneng aja lanjut. Lanjut. Kok Arya Galih to? Salah. Iki lagune Abah Lala. Astagfirullah. Mlilane kowe ning Arya Galih. Aku gak patek sadar ngene. Jelas beto yen dibandingke ora ono sing tak pamerke aku ra iso yen kon gawe-gawe jujur.